tak menggenang tidak terjadi banjir. Lha mung ngresiknya gopar disai. Loh saluran kok disai. Warga dikerahke kerja bakti ngresik-resik. Oleh nek wis kadung banjir apa ya ora anu, ya mesti tetep maka dari itu sebelum terjadi banjir. Sebelum terjadi dungseke. Dung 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 dung. Waktu habis. Oh, waktu habis. Tak larep buka. Pengumuman hasil seleksi. Kok sik mosok debate sak pitok. Aku ora trimo no jan. Aku ya ora trimo. Apa debat kok mangsane kok. Lho saiki calon lurah banjir. Bapak. Lah nek ngantek terus dadi kekeringan bagaimana? Coba Anda. Lho, yo malah kering liwet no. Kalau jadi kekeringan kok. Lah iya, ana kering masak kering liwet no, lawuhe kering ngono kae. Kekeringan maksudnya lemahe kekeringan iki lho. Ayo, apa? Apa yang kamu lakukan? Lah kekeringan yo kena tak idoni. Salah no. Teles to. Aku warga wong kampung lak lumpuhe kabeh. Tak kon nguyuh bareng-bareng. Ah, podo. Ya, wes podo apike. Kita umumke hasil seleksi. Dadi nek kekeringan ki kita harus mencari sumber air. Betul. Sumber mata air yang bagus itu bagaimana kita membuat sumur-sumur di mana-mana. Wah, untuk mencegah kekeringan. Kentahan duit, kentahan duit. Aku yo bantuane nggo tuku banyu. Duit, di langsung entuk banyu. Desa itu ada dana. Langsung entuk banyu iso nggodhog wedang nggawe sumur kengelan wis mampu. Dana piye? Dana. Desa iki kan ada dana desa. Dari pemerintah pusat itu setiap desa ada dana desa. Jadi dana desa itu saya kelola untuk membangun sumur-sumur dan membangun yang lain. Ah, tak tukoke banyu nang aku no. Kowe gena langsung entuk. Lah kowe lah kancaanmu, wargamu wis kekeringan lah gara-gara gawe sumur mati kabeh. Tak tukokne banyu iso godhog wedang. Lah tukumu banyu nang ngendi? Tukumu banyu nang ora nek sumur. Eh nang sendang lho. Sendange sapa wong sumur sendange satok. Eh padha wae. Padha wae piye? Itu tidak bagus itu calon kepala desa seperti itu tidak bagus. Ora bagus sing bagus ya sing jan kole bagus. Dung. Dung. Wah, wong mung dangdung-dangdung tok. Pak, ya. Anda jadi panelis kurang bagus, Pak. Lah wong jenenge debat ki ya ngono kuwi, dadi ayal-ayalan sak mudarmu. Sing penting ora entuk padu. Oh iya, hasil seleksi. Jadi karena Pak Lurah Semar itu anaknya tiga. Wurung tan wurunga mesti saka sing barep sing bakal neruske. Lah, apa gunane mbok enek kene? Tak kira nek kono ki terus ora arep pengin. Lah nek kono mbok nyangi dhewe iki nyangono. Oh ya mau ki ora usah nganggo debat barang kene wis arek kekrek-kekrekan malah. Urung tutuk kok sing ku omong kok. Anak yang tertuang yang neruskan kebijakannya dari Pak Lurah Semar. Antara lain, hasil pemilihan lurah itu ditentukan oleh masyarakat. Nah, wis tutuk rung. Dan programnya. Wis tutuk rung. Wis. Ayo ndang dirisiki. Jadi sing penting apa nih sing calon-calon ki mempaparkan program-program visi-misine yang berhak memilih itu masyarakat. Ya, yang bisa menentukan pilihan itu masyarakat. Awake dhewe ora iso mengintervensi. Mulane kuwi wong ya nyatane iki sing kula sing jenenge nginfo teng masyarakat sebagai pemilih cerdas, aja nganti golput lan aja nganti suaramu dituku. Ngono. Nah. Wah, wes. Lah, ya toh lah, wes. Lah, ya toh lah, wes. Apa meneh? Wes. Ada kisah meneh, Pak Bje? Kira-kira, bapak ini melaku 10 kilo, ono kono. Ya, apa cek? Kurang menggayaan gitu. Ketut kendaraan. Melaku 10 kilo, main ini meneng kene kok main 10 kilo. Kemana? Balik, Rene, 10 kilo meneh, hitungan pirang kilo. 20 kilo. Oporan jarem kabeh dengkule bapak. Ya, bapak lah mau 20 kilo. Rong ton aku. Wilak bobot. Lah sekilo apa sekilo Pak? Sekilone piro? Sekilo iki saiki nek beras iki 13.000. Lah, ora perlu beras. Lah piye? Iki per kilo iki kilometer. Ora kok kilogram. Bapakmu kok ngendi to? Doh kono, doh kene. Andereke bendaramu ngono kok. Lah iki saiki nanti? Nang kono. Ora to. Lah malah bobot urung leren. Lah kowe ora mangkat-mangkat. Dadi leh. Ngenteni aku to. Leh, mlaku wit mau ki urung leren, Pak. Urung. Wah, ilang ora iso sih. Rene meneh lumayan adoh ta ya. Ya wis, saiki tututi wae, Pak. Ayo mengko tututi. Ndoromu anggone Sungkawa Ketungkul. Oh iya iya iya. Ayo iya iya. Boleh. Engko gedhingane engko wae. Oh iya iya iya.
Kita pandawa tata katiri saya Indriak sosara marita Pawana penemarko Samirono lan warayang Ponco payuisian kulingan limo Banyu kang dadi kekasih. Palat, palat, palat. Para jawu, Gus. Utake jumang kaing suku kedeping netro, mlenteke nolo. Uku karo dhewe. Ora jare barisane meroyak saya, Gus. Sing tak wedeni apamu yakso. Ora. Thank you.
Koto sang katut koto kinon mapak harpo suto. Ayo jenenge sedulur sang parto maneher. Oh, tak kira yo mengkendel wae bareng ngerti buta yo trajange yo jos lai. Demo dijak guneman kok ora. Ketek Sungkawa bareng wis iso guneman. Durung. Lho nek jarene nek wis iso arep nagih blanja. Lah urung ket mung ngendikan lho. Urung ta. Ning malah anu gelut karo buta. Eh kuwi dadi panglipure ndaramu ngono to le. Suka-sukaning ndara kuwi yen Sungkawa ki marine nek pepangan padu. Satriya ki nek nge-gym yo ngene iki malah. Eh bejane iki nge-gym. Bejane ana Ndara Gathotkaca. Nggih Ndara nggih. Iya garek. Kuwi lujeng Ndara kula pringgondani. Sik ambekan sik, Pak. Ambekan sik. Oh, ya nganggo ngono to, Dole. Oh, urung ambekan to. Hooh, aku nang ngisore kok sor sor sor. Gong. Mbok menawa engko blonjone ndang mudhun. Ayo, Bang. Ayo pas to mijeti siji-siji, kowe mijeti Bapak. Mijeti Mas Mar. Bapak, Bapak ini dipijeti terus ngebos. Lek gelem tak lungsuri dadi lurah to, Le. Mah wis. Wong anggere dipijeti mah. Ya jenenge bapak yo sepuh kok. Wes mar. Eh kula Ndara. Nadyan sadhang alas. Atut koco ngaturake bekti tumrap Wes mar. Lho, ndaramu pringgondani bekti karo bapakmu nek kowe kok ora tau ngabekti ngono piye? Lah ya ono prayagung to le. Nanging ya tak gaweke tempe benguk ngono kok ya. Senengan bapak tempe benguk ya. Heeh. Nggih, kula tampi Ndara, pujo pangastawa kula. Katur sampean Ndara kula pringgondani. Heji. Areng. Dun, alah wis tekan kene diceluk neh. Mbok mau-mau ngono lho. Loh, pripun ta? Malah ngejak salaman tok iki. Diparingi ora? Diparingi ora? Paringi apa ngejak salaman? Oh ya wong iki lek. Lah ditimbali mosok ora diparingi? Mbok menawa kowe iku digak bar salaman terus kasektene Ndara Gathot kuwi iso lungsur nang nggon awakmu ora iso tanggo njotosi watu. Oh ya malah lara kabeh. Ditimbali kowe didik watu nganggo. Nggih, wonten dawuh. Kula ing ngriki mawon. Wonten dawuh. Waduh pecik garing. Eh, kula teng ngriki. Malah sing kira aku apa kono to. Nun. Waduh pecik garing. Sami. Kok sami, Bi? Loh, lah tanglete pripun? Waduh pecik pawartamu. Oh nggih, lah nek ngoten jangkep. Awit pengestu Ndara Gathot, lampah kula tetep dingklang. Neng Basuki, ngeten. Neng awet saking pengayomanipun Rama kalian Ndara Abimanyu. Neng niki Ndara Abimanyu dereng kersa ngendikan kok, Den. Nggih, mbok dijak ngendikan ben supaya blonjone midun. Ketoke gomen ketoke. Mau gomen sariak opo piye? Petro. Dawuh. Nah, giliran, giliran. Dari iki aku. Kesudi. Padha becik bawar tamu. Nggih, tak kira kaya idit. Nggih kok padha becik. Pikantuk pangestu panjenengan sowan kula wilujeng Ndara Gathot. Syukur bagi juru. Nggih. Wis mar garing lan petruk. Nggih, dawuh. Nggih, Den, dawuh napa? Aku dhewe tak. Lho, mboten dikatut nggih. Tak diparingi to. Prayogakno anggonmu lungguh. Oh nggih, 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 nggih. Aku arep jagung karo adikku sadi wae. Oh nggih. Ketoke ras, ketoke rasangmu Ndara Gathot. Aku tak balik sik weh. Lah ngapa? Aku ora ditimbali kok semar bare karo sak rombongan kok arep mulih dhisik iki. Liyane do ditimbali aku ora. Pamengku durung wayahe. Aduh.
Iya, podo becik papartamu. Bigo. Iya, pripun, Den? Lungguh Kang Prayogo. Iya. Wis sangu ora. Anggen niki mau sangune pun telas ya, Den, ngetuki ndara Abimanyu niku blonjone dereng angsal e. Kowe entuk kiriman apa ora? Boten. Jarimu penggemar ki nek panggung mesti nggawa kok ya ora nggawa piye? Ah. Ketane pun telas. Jadae. Lah nggih, le dae ajeng digawe jadah sing deplok dereng wonten. Karak mentah. Wah, niku lagi godhen ing ngarep mriku kok. Wah, minggato. Den. Lha dikon minggat niku apa ya tega temen to Den lek kula niku. Wah, mesake. Apa? Bringose nganti mriku mrene, mrene, mrene. Menggeh-menggeh wong ya jeneng bal padu karo buta semono akeh kok ya. Tinggal. Aja nganggo lungguh to. Lha piye to? Sesak to katane. Katane sesak. Mulane wit mau kok takon dodok jengking ra iso. Sesuk ngomong. Aja nganggo sing ireng ngono. Oh. Oh, kaya Bagong ilo demes nek lungguh. Lah iku nek tak paksa mak prek ngono piye. Ayo aja dipek. Oke wong ge, aku ki ngene lho wediku ki nek nganti bedah tenan. Aku ki gak rangkepan. Ayo malah tekan dindi. Kok nek ngapa? Sesuk nanu kentange digawa. Iso tekan kentang bareng. Lah ya kentang. Bareng Petruk Bagong. Nggih, dawuh. Lungguh Kang Prayogo aku arep ngomong ae Kang Gati. Oh nggih. Tak kan dawuh. Nah, iki lungguh. Hadiku di Abimanyu. Dadi kodhing raosin pun Kakang. Anggoripun Kakang Upati Syadi dirgantara ning Plongkowati. Nurarondo. Banjur ana ing wukir tawu ya ora rondo. Bejo kemlayangan Syadi ana ing papan kene. Jan-jane Syadi ana bab opo kok lunga tanpa pepoyan di Kakang Mas Gatotkaca. Jibek bebek raoseng manah kulo. Nampi gelaring lelakon ingkang sampun dumadi. Sekawit sampun dados adat lupio. Kanjeng Rama Jengkar saking kasatrian Madukara. Kulo kinten jengkaripun Kanjeng Rama Janaka menika. Tindakan dharmaning satrio ing marganing kautaman ananging kujiwanipun Kanjeng Rama Janaka ingkang kula bekteni minangka tepa tulodo sampun mingset saking kautaman lan nalisir saking bebener jalaran sampun damel goro kidho ing wonten ing praja Ngamarta ngantos tegel ngendih kawi bawan mo Prabu Kunto Dewo kantiat dasar milik derajat pangkat ingkeng dede kawenanganipun Kanjeng Rama Janaka pramilo saking mekaten kulo kedah kados pundi lampah kulo menika ngantos kecalan nering pangidep lumampah boten genah paranipun Kakang Mas Gatotkaca. Gagat diobaturu. Jebul mikir bapak, nih. Karena tidak uyak mendring. Yung rasa opo kang tak rasa ki. Iyo di. Pandowo mundu. Minongko tepo tuladaning putro putrani. Nanging kayuarane koyo mangkindi. Tak jaluk. Siadi menggalih luih wening. Awit opo di ojamu ngemungaki poro pepunden Pandhawa nanging eling di Syadi isih duweni isih tarbeni ibu bibi ibumu ya bibi Warsembodro ing sak menik sang saiki lagi nantang rasa kang kaya kok rasakake mulo di tak jaluk tak kanthi Bali ana ing Prabane Endang Sukoto Syadi wa Bali Bibi Warsembodro Solo.
kanggeng ngirim-ngirim arum disusul untung mirut nganan ngiring sapa kek ampo telek nyangrong ing peli pajake bapak kenal oh takonana ta gong gong Agung si ready wae ala ready tak purbane Agung apa anyaran mo anyaran piye karepmu anyaran ning e den sampeyan niku wanudya kok wanuh-wani mlebet mancing jroning wana niku napa mboten kuatos. Tambuh-tambuh sampeyan niku sinten kok sinawang kaya prawan kencur. Mengen nek dipangan codot lho. Pangan codot. Rane ngalas iki. Iya, Mbah. Aku iki Endang Sugotowati saka Pertapan Indragiri. Widodo saka Indragiri toli. Piye Pak? Piye? Piye? Widodo. Kok Pertapan Indro. Bapak, sampai ora mireng to? Genah Endang Bugina. Endang Bugina. Sugotowati. Sugotowati. Sugotowati iso tekan Widodo. Widodo padha oleh. Bapakku. Talik rada. Sampeyan tekan mriki niku kok nggawa ubo rampe niku kendhang anten perlu napa? Bapak kula niku gerah. Oh. Terus kula to dikongkon sowan upadi putri saking Dworawati. Asmane Putri Dworawati yo. Kula nggih mboten ngerti kok, Mbah. Ora to. Piye to ki? Sing digoleki niku putri saking Dworawati. Ana puji, ana jeki, ana mini. Kuwi sapa bapak ki? Putri Dworawati kok puji jeki mini? Sik kuwi kancane arisan bapak. Wah, katan. Wah. Kanca arisan mbok kandhake ning kene. Lah iya ngono kono. Asmane sinten? Kowe kenal ora, Mbah? Sinten niku Putri Dworawati niku sinten asmane? Ora ketang sak aksara ngoten mbok menawa dadi pepele. Inisial. Inisial. Ora ngerti aku, Mbah. Lah ora ngerti ki. Putri Dworawati. Bapak wau pesene niku namung putri saking Dworawati. Wah, wis iki. Oh, mudeng aku, Pak. Mudeng aku. Rada cetok iki, rada cetok. Surasanen to, Le. Aku tak nyilih kebayak sik. Lah ngopo? Ngora aku ra ya kaya putri to. Putri kaya kowe ora putri. Putri bongkokan gamen. Sik, Pak. Putri Dworawati kuwi tegese sedulure ratu. Yen ngono raja putri. Heeh, padha wae ngono. Raja putri. Heh. Yen ngono. Lah. Ibuke Kang Ibu. Mbah. Mas-mase niki sapa to? Niki mas-mase. Ora kenal to? Lah kene kene dene kenal to? Alek. Alek. Kene diundang Mbah bareng kaya ngene Mas. Sing dikarepe iki dudu kowe to, Le. Lah mas-mase. Nika niku raja muda Pringgondani. Bener. Sing niki satriya saking Plongkowati. Ndara kula bos kula juragan kula. Ning rong bayi kan. Ndara Pringgondani. Abimanyu. Ndara. Ngene. Mbok menawa wae sambungane karo kersane sinine kuwi mau ana gandeng cene karo putri Dworawati wong karo raja putri kuwi Keng Ibu ibune ndaraku Plongkowati ibuke mase iki lah kok mase piye to Raden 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 Abimanyu Raden Abimanyu nggih Mbak Emo namine sinten Mbak Emo Sugotowati. Widodo. Sugoto kok Widodo. Widodo ya lanang tombah, Mbah. Terus karepe pripun? Karepe. Kersane ajeng terus pundi? Kersane ketemu. Ketemu niku mau. Ketemu ajeng ngaturke gendogo saking bapak niki. Bapak kula kan gerah. Oh, lara. Nggih. Pun beto terus pas sakit dereng. Bapakku bisa lak waras kuwi.
kudu dahar jenang madu mongso sing diolahake putri saking Dwarawati niku. Wah, oh nggih, sembrono iki, sembrono. Den, manglantarke niki, Den, kok dados sarana padane lampah. Sik to, Pak, jenengan iki pangkate apa kok terus kon masake madu mongso karo ibune Ndaraku? Lah kok ya pesene catering kok enak to? Aja ngono to, Mbah, Mbah. Bapakku ki